Sugeng pirsa dun dun Segare sang apa jumeneng wonten tengahing papat panggonan Jawi apa sawujuding pusaran peta seperti samang dipan haning bali sekaring kening palatang putra mak golo putra warga mak golo putra kadedak jwangka saya manengah redaning dening para putra maget yudha sajroning ranagara jwangka saya manengah redaning katingal sigra tragina salah redaning bagus pangarya sanwampa saya manengah paresare tempor kadang putra wadya saking praja mantaring lampahnya dening manggala putra Simpar toto welo-welo pido sakpate gacak pondu Paya kecawatah kemala japuto galiah-galiah cakraning drempor adang Wono, wono saya manengah redaning para putra maget yudha sajroning ranagana kadang sigrak perkitas redaning dening para adang praja malawet sinandang ramping para adang putra kadolintang rimo sekti Golo putra Asta pojok Kyai Sabanti Mangku punika candraning para putra kang wujud madyaning papan Pagara Jawi. Jwangkah redaning para matra. Kakang amramung candraning perkadang putra Manggala putra kanthi jel saking aladan klitik gamangan pacing ajo. Ingkang dipun pandegani dening Bapa Nyamiyanto.
Sekali sang ngomong asta wujudin kusa baik menurut sungguh bono animali para putri kang sampeyan gelar budaya para binawi adoh-adoh binawi pralambon candrawi saking Mandrawa Kapti kalau mampu saya manang akhir janing para putri kang sami diteh terang kanderek sekali maksinuwun kalau marsok bola nek kados karo Ramaswari Sakojak manoleh mangan sakojak manoleh mangiwo dasar para jurit saking wadya kala mandarangit Engkang jelas saking raja kata itu tujuan raja kadaya anggelek sekalipun sinuhun tetapi patah bayi kang pitun suwun dening kusumane dewi sapa pangkat dening para putra tidak dening sang Prabu Calai Sergi panguwasa wonten tlatah Gunung Kendheng ingkang raksawana panjaru lampahnya dening sang Prabu Calai Sergi sakembaran Amreta Daya Wadyabala saking Praja Bandara lan punika candraning para putra Magut yudha sajroning karangan gunakati kawula mampasaya manah sang Prabu Calai Sergi para mila saking papan pasugatan Manggala putra namung saged ngaturaken sugeng siya sugeng minara sugeng hampir sadi mantos titi paripurnanipun papan pagelaran sumangga Nggih dumateng para kadang sutresna budaya sampun samapta ing ganti sawi geng diri prajurit ingkang sami ditutur pecacah wonten ana prajurit Prabu Klana Sewanten ingkang sami ndek cekalipun sinuwun Prabu Klana Sewanten nglamar kusumaning Ayu Dewi Samba Langit ngantos bendhe kabundalan medalipun sang Prabu Calai Sergi sang Prabu Calai gembel kedados perang bondo Walapati pramila saking mawon pasugatan Manggala putra namung saged ngaturaken sugeng siang pinareng sing ngantos titi paripurnanipun papan pagelaran Marana semabang iwang aruna kati netrane angger ramun sabdane kukilaring rengkane goro sakentor mulai wasana para tamtama Manggala putra lumaksana magita-gita ing baris
Bolo Putra Soyo Nuswoto Manda Pro Audio, terima kasih matur nuwun YouTuber Indonesia. Apa nyamuk reko
dadi ati dik aku pancen lali dik wong sliramu katon seje wingi katon nemu ning saiki tambah ayu aja dadi ati dik aku pancen lali dik wong sliramu katon seje wingi katon nemu ning saiki katon ayu Mari saling derek para wadon para wadya bola saking kaca bangsa ingkang sami derek cekaripun sini. Oke sang Prabu Jaleng saking mangke ABK Tindaya sang Prabu Jaleng sergi Pangkoso wonten telatah Gunung Pendem. Ingkang reksa wala mandan lampahnya dening Prangadang Putra Manggala Putra. Saking Pak Sairah sebab dulu Pak Sairah lokasi pakai di Bonaturaja Sinarakan Manggala Putra matur nembah nuwun Pak Sairah. Tanah
kon gerak ngomong sapa wong bantaran maju wae maju tapi kono dari ning sang Prabu Jaleng serangke maju wae Sang Bapa jumeneng wonten tengahing papan pagelaran Jawi mitra-mitra anugrahi Gusti Kapur Bijaka. Nyuwun tambahipun pangestu nyuwun tambahipun pangestu. Sun puji pringarsaning Gusti Pangeran. Mugi kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tebih saking Pancabaya cinelokno ing panuwun kawula tansah ngabekti amin amin amin. Oh sekareng bawana langit oh sekareng bawana langit jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki selamat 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 saking karsane Gusti Pangeran. Om awi grawastuna masidham sekareng bawana langit. Om awi grawastuna masidham sekareng bawana langit. Katarimo pamintarisan Bapa. Katarimo pamintarisan Bapa. Rumawah wonten tengahing papan pagelaran Jawi Manggala Putra. Rahayu, rahayu. Kalas ler ing sambikala. Jaleng pergi kapurun kau kasuwun rawuh ya Jaleng sergi ayo
maju wong bantaran maju lakon gerak-gerak kalau mongso maju
pangayoman karya amelikor para kadang bersama mangkono putra mangkono putra kali soe Minangkani panjenengan saking Bapak saya Katur Gedhing Mungkis cukup midhangetake mugi saged dados sukurnaning penggalih kinarya sampiripun saya ageng Bapak saya cukup midhangetake Gedhing Mungkis atur Manggala Putra Manda Pro Audio. Tatune atiku iki mung sliramu kang bisa nambate balok klepa paribasa tresnamu jebul etok-etok kok wangis temen hatimu tanpa dosa tega ninggal aku balik notaline tresno ojo ngati udalan Manggala Putra Jaya Ekoswatara Manda Audio. Manggala Putra tambah kanca Jaya Ekoswatara Bapak Saireng matur nembah nuwun mugi saged dados capene saya Bapak mugi saged terangake
Manggala Putra. Langit mendengar tumiu Mudara kris Udara kris Esok Muas mata Kaki aku Melepas sakitmu Perapatan jangan mesri Saksi ketemuan ini Nadyan tanah kocep Aku ngerti Soroti meribatmu Kapan rindu Krimis saya deres Hati podo nganggo jaketmu iki udan krimis kok bayungi tondo katresnanmu sakarane aku ngerti nganggo jaketmu iki udan krimis kok bayungi mergo
Oke, baik. Masih bareng-bareng hadirnya Manggala Putra hadir dari kawasan Gledek Kembangan Mancing Nganjuk di bawah pimpinan dari Bapak Nyabiato. Terus juga dihaturkan terima kasih matur nuwun kepada dari Bapak Lurah Ingkang Tasik Nenggani, Bu Pilih Tasik Nenggani, Bapak Lurah Melinggo juga beserta jajarannya, dari Bapak Pamong yang sudah hadir sembah nuwun terima kasih sekali, juga dari Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Rambil dari sektor Gondang, juga dari Bapak Polres Nganjuk yang sudah hadir matur nembah nuwun, yang sudah siap mengamankan perjalanan pementasan pada siang hari ini. Tentunya Manggala Putra akan menampilkan sedotan musik terbaik kawasan Kota Nganjuk, juga diva-diva terbaik ya Indonesia yang akan persembahan sajian juga terbaik yang diaturkan untuk panjenengan semuanya bareng-bareng Manda Pro Audio terhibur bersama all artis Manggala Putra, Alfa Yesika, Nadia Erliana. Alfa Yesika, Nadia Erliana. Mbak iya sing sabar. Sabar sauntara. Bangga sabar. Aku ndek kene aduh. Oke, ini dikasih lagu apa ini? Manut? Boleh. Nah, saya request neng Buri. Boleh. Jan buat Ya ampun, ya ampun. Boleh ini promosi lagi. Ini barangkali para penonton para penonton yang mau beli kaos Manggala Putra langsung saja naik ke panggung atau menemui Mbah Imam ukuran ML XL harga bervariasi Mbah Imam, mulai dari harga mulai harga 85 sampai 100 Oke. Mungkin Pak Lurah mungkin mau membelikan warganya buat doorpress Manggala Putra, mau membelikan warganya monggo. Kaos. Berapa? Berbagai ukuran. Berbagai ukuran. Berbagai ukuran Pak Lurah monggo. Nanti saya ke sana. Ayo para ibu-ibu, bapak-bapak. Jari bar panen berambang masa. Ayo. Mungkin saya ke sana Pak Lurah untuk membelikan warganya atau keluarganya. Mbak Imam. Ayo monggo yang mau beli kaos, masih banyak stoknya ya. Langsung saja menghubungi Mbah Imam Ya. Ayo Lur, mumpung Pak Lurah ini kene kongkon nukone kaos Lur. Sampun Mbah Imam. Sampun. Ayo Mas. Manggala Putra. Terima kasih.
MP Logi. Bersama si rambut jagung. Asoy. Senengane apa? Ayo Mas apa? Mas apa, Pak? Mas apa jenenge? Mas Jumangin. Sing manis mung kowe dhewe tansah lemah atiku kayung yen slagamu saya nambahi bangun dasar ayu encer kuning ora mokal atiku ketika ping nasomo saking aku wis trima kena kanggo tangga kurino wengi tansah lewung tresnaku tanah bisa lali. Walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning pari aja nanya yo mas karo wedok yen ditinggal lunga setengah mati Mama genteng mas tak saponane apa tenteng tak lakonane
Tak lelo lelo
putra. Oh, ah, oh, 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 oh. Golo, foto. Tumete sewas poko ora tega rasane atiku sliraku priya idamanku Tansah katon esokmu ngawe-awe asane hatiku ngelingake nalika bareng aku ora nyono ora ngira yen ini dadine aku kudu melu dereake ramalan ibuku mulane desaku wakasan mengeliku aku nitip kembang mawar biru ope nono minangka tandha katresnanku tumete sewas ora tega rasane atiku sliramu priya idamanku tansah katon esemu ale-ale rasane hatiku ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku ora nyono ora ngira aku kudu melu
Aku ra ngira kowe tekon janji kaya kelangan rasa weke kanca kok nganti saiki aku bisa lara ati angel nggonku ngelalekke kasunyatan iki ramo ati Panas ning dodo
kuwi sing utama. Tak garane paling menyang kompat jeruk. Tak suwune gale-gal bali menyang papan gunung. Yen asalmu saka lemah tak jaluk kalian dadi lemah. Yen asalmu saka kaget tak jaluk kalian dadi kaget. Yen asalmu saka gedhi tak jaluk bali dadi gedhi. Yen asalmu saka banyu tak jaluk kalian dadi banyu bali. Bali saking saking Gusti Pangeran. Manggala Putra. Manggala Putra.